Lah iki waktunya kasih makan ya bolo iki persiapan nggih makan malam ya bolo iki aku mbacoki sing kuning-kuning ngene iki. Lah bojoku sing engko bagian sing diparut ya bolo sing putih-putih ngono kae engko diparut bene enggak mlonyok lek kuning diparut kan angel ya bolo. Lah iki mari wis dibelah dilaki sini to. Sing diparut dilaki sini bolo bene enggak terlalu ngriwuki ngono lho ben resik. Lah kae aku panggah bacok-bacok tinggi panganan sing cilik-cilik engko ya to. Sing cilik-cilik panganane ngono kuwi bolo diparut karo sing sigaran ngono kuwi tapi sigaran sing cilik yo ngene iki lho modele sing dipakane lah yo ngene iki lho. Lah engko karo aja lali sing dibelah-belah kuwi engko di nganu dilumpukne sik dadi siji to terus mari ngono diumbah aja lali. Diumbah nggih banyu lho ya bolo aja nggendot engko mundak reget. Lah iki mari ngono dibacoki aku sing wite ya bolo iki wite sing bunder kae sing dawa kae dikethoki ditengeri ndek-ndek ngono lho bolo ben alek nigari. Mosok utuh ngono iki disigari ora iso to ya to. Mosok kate nggih pecok wong mek kaya ngene. Lah ya mari ngono ki diadahi ning kotak ya to. Iki yo panggah dikethoki sik ngengkel dikethoki ndek-ndek bolo. Batinku apa sak uwit langsung dekek ning kotake lak penak ya dirasa nyigari. Tapi yo mono mungkin ya to. Nah iki kemudian aku sik thothoki yo ngewangi ngadahi lah plung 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 ya panggah plang plung plang plung. Aja lali diumbah panggahan ya sing resik nggih pakane sing resik. Ngono kuwi lah iki nggih tampah lah tambah bolonge dipamer-pamerne jan apa to wong kaya ngono ki. Lah iki bagian sing arepe di nganu bolo sing diparut ya kaya ngene iki lah. Srut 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 ngono kuwi lho ya unine aku ya krungu. Lah iki persiapan lah kok lemet ning meja. Lah lemet sik apa makan sik ya.